Apa deh, sesuk gue pacar yang sarian, ono lelayu kok. Ora kok Kang, aku ki mengarep resik-resik sariane Simbok. Karo arep ngleksanake wasiate Simbok sak durunge sedo mbiyen. Wasiat? Wasiat apa kuwi? Mbiyen ki sak durunge sedo Simbok wis tau meling sariane kon ngijing sing apik. Lho. Jenengan ki ora arti to, De. Ngijing kuburan kuwi ono larangane. Sing larang ki ya sapa to, Kang? Lha iki wis dadi wasate Simbok, Ji. Ana ing salah sawijining hadis, Rasulullah nglarang ngapur kubur, nglungguhi kubur karo ngedheke bangunan ana ning dhuwur kubur. Lah kae nyatane ya kae sing dikijing. Awake dhewe husnudzon wae, Di. Mungkin wong-wong kae durung paham. Lah awake dhewe sing wis paham, aja melu-melu. Waduh, lah piye ya, Kang? Wis kasep tuku material, Ji. Apa ya tak belekke? Alah, gampang kuwi. Aku nate weruh kamar mandine dijain. Ra yo isih papan tur do bolong to. Lah, materiale nggo menake kuwi wae, luweh manfaat. Oh iya ya, Kang. Yeah.